tobat. Kakang Semar kowe ngerti glibeting nata Ndarawati. Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggali wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arep ider. Tobat mboten. Nah ora bali. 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 Kena ora bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit wis kono bali. Disambung sesuk bengi sik enek climen Durga. Ngestaken dawuh, ngestaken. Kakang Semar yen ngoyo-ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan. Langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to werku Dara. Nggih. Panjenengan. Semono uga Janaka rak ya sarujuk kula nokmur. Apa kok? Kula nokmur noknon. Kula noknon mekaten Gaga Prabu Puntadewa. Jlampur. Wonten jam. Plinteng kakangku. Plinteng dasmu kok plinteng kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu keng rayi. Pokoke monggo mugi-mugi rahayu, rahayune skala.